Selamat malam, adik wedok Mbak Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Bayu Ijo. Kok iso Bayu Ijo? Tema malam hari ini sindengnya soalnya pakai ijo, Mas. Nggih. Iya. Rayo sehat to, Nduk? Alhamdulillah pangesune, Mas. Alhamdulillah. Karo aku padha wae suntik vitamin teges meneh saiki, alhamdulillah. Alhamdulillah wau. Teng Bayangkara, Mas. Sempet Oh teng nggih, Bayangkara. aku malah wingi bengi. Iya. Oke. Nggih, tapi alhamdulillah wis pulih kekuatane, siap Nggih. menghibur masyarakat Kaltim dan jajaran Kapolda Kalimantan Timur. Nggih, alhamdulillah. Sapa dulu Cahayu. Nggih, ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, sugeng dalu kagem warga Kalimantan, Balikpapan dan sekitarnya. Yeah. Karena yang lihat hari ini tuh nggak dari Balikpapan aja, Mas. Nggih, dari Samarinda juga ada. Nggih. Dari Buntang juga ada. Nggih, matur banyak sembah sekali. nuwun sanget sampun mirsani mriki sudah mau memeriahkan acara malam hari ini khususnya kagem Bapak Kapolda, Nggih. Bapak Inspektur Jenderal Polisi Polisi Endar Endar Priantoro. Priantoro. Nggih. Nggih. Ini sudah mewujudkan bahwa Polri dicintai masyarakat, Nduk Niken. Injih, Nggih. leres. Kuwi Mas Gareng kembarane Pak Ciblek kuwi Mas Gareng. Kembaran apa? Reblas. Apa? Oh Piye to? Iki ngapa omong ora? Lah miku mati kok. Ha nggih. Kaya ngene iki sing diarani kembar sial ya iki. Kembar Ya. siam to. Ya jangan gitu Siap yen dong. padha kaceke dedeke dekmur ngono lho. Kembare perkarane kembar padha wedok. Nggih. Heeh. Iki lho. Apa Mas? Anu jilih. Mik iki. Ya. Mik buka mati. Ya. Piye to? Ah iya, iki mik sak tuane. Lah kok malah nyekel kembarane Pak Ciblek? Kampe Pak Bowo, mangke Pak Bowo. Lah kok malah Mas Gareng, Oh, jenengan kok malah nyekel kembarane Pak Ciblek? ketipu kok. Iya. Ketipu iki Angger niki kan Niken Salindri. Nggih. Angger dong Niken Sebridi. Wah, iya. Iki Niken Sebridi. Yang kembar. kembar. Nggih. Semuanya tuh masih bersaudara walaupun Iya. lain bapak lain ibu. Nggih. Tapi kita menungso ning dunya iki kabeh saudara. Leres. Iki lho, kok ngene iki lho. Piye? Nang apa? Nyanyi urung wis gledak sik. Lah wong jenenge. Iya aja ngono, namanya juga manusia kan enggak tahu. Kowe meriang apa, Ken? Iki lho, ambak-ambak sakmene demit radulan setan radoyan iki. Sapa? Iblek iki. Kowe kita ewani kok. Lah ya dirawangi ora demit sendulit apa Tegese setan ora doyan. penyakit lunga. Iya, enggak alhamdulillah. Ora pas lagi sakit Oh. kayak gue. Ya mulai jaga kesehatan. Makanan selalu dijaga. Kayak aku nang omah aku makanan dijaga. Loh. Selalu nang meja makan kuwi ana sing jaga. Berarti ngene arep mangan dijaga ngene. Enek satpam, terus enek polisi. Berarti Komplit. makanan dijaga. Makanan Makanya dijaga. dilarang makan. Iki mengenai kostum pas lho. Kok ngono Kok Mas? kok iso? Ijo ki Polri dan masyarakat ijo iso judu. Min. Biru Polri dan masyarakat bisa biru, bisa rukun. Betul. Coklat Polri dan masyarakat cocok dan melekat. Amin. Ayo mesti no Mas. Jelas. Ireng. Ireng. Jadi orang iri dengki Ora ora pareng. kepareng. Kayak Nggih. abu babu ya, Mas. Dalange Krem. Coklat kok abu-abu. Krem. ya duwene ya gur kuwi bareng. Berarti ora tau salin ya Ora kan. tau saleh, Mas. Wong sing nyek. Wah, sing anu meriksani pirang-pirang tekan Nggih. pol ngana Mbak Niken. Nggih, heeh, Nggih, kan? Niken iki Nggih. sing entuk berkah engko bar mirsani wayang entuk Wah, hadiah. iki Enten dor preseng nggih. Betul. Mantap. pokoke bengi iki akeh wong kecepit lawang.
Dari Kok kecepit lawang lawang. apa? Door kuwi lawang, press iki kecepit. Dadi itu door press itu kecepit lawang. Iya. Lah, Ya ini- ngono ya itu. Niku door press napa mawon anu Mbak Limbo? Banyak banget Mbak Banyak Ciblek, tapi hadiah utamanya paket umroh Mbak Ciblek. Wah, niki untuk umum nggih. Nggih, nggih. Untuk umum. Untuk keseluruhan ya Keseluruhan. anggota ya umum ya Iya. paguyuban nggih. Iya. Nah, Mbak Niken Nggih, untuk Mas. salam pembuka niki kagem beliau Bapak Indar ngersake pepeling. Ngersake pepeling. Nggih. Kok langsung buka celuk wae. Mbak Niken ben dikancani Mbak Dini, Mbak Ayu karo Mbak Suci. Ayo, monggo kene jumeneng. Ah, ngene. Buka celuk, monggo saka nduk Niken. Monggo pepeling. Monggo yo. Ayo kene. Ayo desa wisma rene. Lho kok Kota desa Sawisma. Wisma? Ayo kok ibu PKK terus. Niki anu Ibu Wulan nggih rawuh. Oh nggih, nggih, Nggih. nggih. RRI. Saking RRI. Dalu menika ugi Sing- dipun giaraken RRI Mas secara langsung Dereng. dan nanti rekaman melalui apa? Pro RRI Pro 1 Samarinda 97,6 FM. Tuwin Balikpapan 97,0 FM. Ya, betul. Dan channel YouTube RRI Samarinda. Nggih. Nggih. Monggo, yuk diaturke sik pepeling buka celuk. Niken Salindri. Monggo, yuk. yen rancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis tumandang wayahe sembahyang nah tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cakaing agama
Mbak Niken Geri Kuno. Mas Gareng, Dan Polri mempunyai komitmen. Napa Mas? apa nggih? Yang pertama menjadikan Polri sebagai institusi yang prediktif, Nggih, responsibilitas dan transparansi berkeadilan. nggih, leres. Terus menjamin keamanan untuk mendukung program pembangunan nasional. Betul, betul. Terus menjaga soliditas internal. Nggih, Lajeng meningkatkan sinergitas dan soliditas Polri dengan TNI serta bekerja sama dengan aparat penegak hukum dan kementerian atau lembaga untuk mendukung dan mengawal program pemerintah. betul. Mas. Terus mendukung terciptanya inovasi dan kreativitas yang mendorong kemajuan ekonomi Indonesia. Iya, Menampilkan kepemimpinan yang melayani dan suri toladan. betul. Mengedepankan pencegahan permasalahan, pelaksanaan keadilan dan restoratif dan penyelesaian masalah. Terakhir setia kepada NKRI dan senantiasa merawat kebinekaan Mas Gareng. Betul. Oh, mula sing jeneng budaya itu alat pemersatu bangsa. Betul, dan saya salutnya lagi sekarang Polri itu juga ikut memikirkan pengadaan pangan bagi bangsa Indonesia. Leres. Gitu. Nyatane ya ana penanaman jagung lan liya-liyane. Betul. Niku sing wajib diacungi jempol. Polri bukan momok masyarakat, tapi Polri adalah pelindung pelayan masyarakat. Masyarakat. Mula ayo padha bareng-bareng awake dhewe dadi polisi tumrap pribadine dhewe-dhewe. Aja jagake aparat sepiro to akeh Betul. aparat. Nggih mboten Mas Gareng. Betul. Nggih, Jadi, heeh. wong perbandingannya terlalu jauh kalau masyarakat tidak bisa jadi polisi diri sendiri, ya berat tugas Polri. Leres, nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Nah, lo tak matur, beliau Pak Kapolda itu juga napa menika remen melantunkan suara utawi remen nembang utawa nyanyi, Nduk, Oh, Cahyo. Tapi Nggih, ini mengko beliau baru menerima izin pamit dari Bapak Oh, izin. para Sultan. oh Terima kasih. nggih, Sultan. nggih, terima kasih. Terima kasih Para Jen pepunden Sultan. kula nggih. Lah niki Mas hebate ngeten iki. Walaupun niki ora wayang ku ora mung suku Jawa mawon, Mas Nggih. Gareng. Senang, kula senang niki namanya budaya itu, nama budaya Indonesia ya tetap milik orang Indonesia dari manapun asalnya. Leres, nggih. Mila niki yo Mas Gareng. Aku tak merdikake adikku wedok Mbak Niken Ayo, Ken. ayo. Ya. Arep mengaturkan lagu apa kanggo pembuka Sayu. Monggo niki musiknya ya enten, Nduk. Musiknya nggih enten. Musiknya rati tengah-tengah. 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 Oh, tengah-tengah iki Tengah-tengah. langgam-langgam sih. Iya dong. Langgam asam lambung. Ojo ngono. Jeneng langgam asam lambung. Aja seponi aku ya Oh, kena. padha apa? Padha. Adik Ayo. kakak ya harus Ayo no. Loro kok. kudu padha. Oh, alah, Lorone nggih. semoyo. Nggih. Apa? Ya diaturke langgam sik. Aku tak nyuwun anu sik, Nyidam Sari sik. Nyidam Sari dibawani sing bawa Mas Gareng. Aku. Ayo no. Lah iki Iya. lagu apa? Udah. Yang Iya. sabar, yang tenang. Ora apa-apa lho, mamerna karo masyarakat kene. Iya, udah Lakona lama. Kang Gareng ke suarane api. Iya, suaranya bagus. Suaranya Suarane apik mau asu kire. Aja ngono to. Omongane ra enak. Mas Gareng, yen gandrung putri cacahe loro. Siji Niken, loro Mbak Ciblek. Wis, ayo. Ya, kamu pilihnya yang mana? Aku mau digandrung karo Gareng. Apa? Mau. Aku kepengine digandrung karo Pak Wali Kota. Wah, keduwuren ya. Oh, senengane wali kelas era nyadak wali kota. Wali muridnya wegah. Ayo, monggo, ayo. Arep gandrung sapa sih Mas Gareng? Ayo sing genah enak disawang yo iki no. Ya. Lah panggernya ora enak disawang. Mengko yen isih kurang. Tapi mengko angger njaluk wedang kopi maring aku awas. Lah kowe dhewe ngombe kopi jaluk panitia lho. Ayo, ya. Iki sing diarani mak yen kowe mangan urung wareg tanduk separo. Lah kok Loh, ngono? apa aku dilairna nggo tanduk-tandukan? Lah witekno yen siji kakean. Ayo. Ya, Dong wes. wong ayu. Monggo Mas Gareng, ayo.
Duh, wong ayu. Maka angger maring aku ya duh wong ayu. Ya, Ya ya ya. ya yo. Aku jopeke karo Pak Kapolda anu tak olehe saiki lho kowe. Lah ngopo kok sia-sia? Lah iki nopes ning kene bolone Pak Kapolda. Loh ya jelas ya, kita kan apa ya? Sebanyu Mas ya Pak Kapolda. Iya, asik. Besok karo Prokerto bareng ya. Alah Pak kalau buat latihan ajar titis ini bagus ya Pak. Untuk ajar nembak toh. Maksudnya nyong anu apa sih? Ayo. Suruhan. Ayo. Pepujaning ati. Jen. Mumpung ada omah kok. Ning kan nonton kok streaming. Oh, iki di streaming toh? Ayo no. Streaming saka Tribrata News Polda Kaltim. Iki anu, sorry Mah, cari uang Mah. Wah, nyeluke mamah. Oh. Bojoku jenenge Tapi Salimah. kan- tapi Bojoku kan- jenenge Salimah. Oh, Tapi kan wis kalau di streaming. Ya wis ora apa-apa. ayo. Kaya ngene wong nandhang asmara. Anu reno. Ganti aku ya, Mas. Ya Usin. kuse sabar dhisik. Harus ada instruksi dari dalangnya. Eh, Oh, eh. dari Wong ku angger lakune wis dipateni pagi dikukuti. Tapi aku ya. Berarti aku jare kayak teradal ke Pak. Ayo. Sana-mana. Apa mung awakku dhewe. Kene maju kene. Aku kepengin pamer karo Pak Wagub ben kepengin. Ya ora lah Pak Wagub ya ini. Hop, ganti. Duk, Ngerayu Mbak Ciblek. Ayo. Kadang wis ancang-ancang loh, Mas. Wis ben, ayo. Ganti Mbak Ciblek. Ayo. Ngerayu ketipung. Ayo. Apa, Mas? Ora apa-apa. Apa tumon ketipu nganggo bayak? Ora, ngerayu cewek sing nyurunge mancung. Ayo. Iya, mancung melebu. Ayo. do dewa apes awakku. Wes. Jawa Togo kok apes awak. Nah kok kiranya ora gelem ora apa-apa ngene Mas Woro munggah. Mas Adar aku ana serpe iki. Mas Woro iki selirane padha aku. Loh, ya ora apa-apa, sing penting kan Do dewa Jawa Togo. inggih Kamas Kamandopo. Kamandoko kok Kamandoko. Kamandoko, Mbok. Kamandoko. Oh iya. Kamandoko, carane Kamandoko karo Cipta Rasa. Karo lutung Ning kesarung. Kamandoko ya ora. Lutunge kesarung ya Rika. Oh, aku tau. Iya. Enoe. Ayo. Sono mring ma. Mlaku dhewe kana. Kemayune. Lah ceritane angger wong ayu kan mlakune gitu. Sik, aja rebutan. Sik, gandeng ceweke loro to iki. Ah, Lanange ya loro kudune. sapa? Sijine adik sampean, Sapa? Mas Bagong. Oh, Di Loh, Ayo kok kene, ada- kene, gak kene. pasti? Ayo Mas Bagong Gop, kene. gop. Ayo kene, mentaram. Turun. Sarwe Jarwa. Ayo. Yo. Golek mic. Heh. Wah, tujune kok iki ketekan bolo aku. Sedulurku nyusul. oke adikmu apa Rek? Dikapak-kapake nadyan beda pilihan ning nyusul. Ayo, wes, Mbah Dun. Ya, wilujeng rawuh para sepuh, para tokoh-tokoh masyarakat. Amin. Wilujeng dalu sedaya warga Balikpapan. Ye. Ora kayak ora kok bagonge wujule cononen. Lho, iki ngono anu. Iki ciri khas adikku Bagong Oh, ciri khas.
mustikaning jagat. Oh, mustikaning jagat dadi Cik. nang wudel ya. Nah, Nanti menjoto kayak gue. Ayo. Lho lah iki wong ciri khas kok. Nah Wah, iya. Niki jajake keseksem karo adikku, Pak. Ah, kesengsem. lali. Jangan awis karo Bagong. Kuwi tempelan apa asli? Asli. Asli. Oh, Lho, angger pernah- tempelan harus dijaduk kok. Bagong Mas. sing udele bodong ya goriki. Monggo Lah, wong jane pernah- liyane Petruk sing gotong iki. Ngapunten wong pernah duet waktu Mbak Niken Lho, isih tau duet SD. lho. Tahu duit tapi kan orang ngetokne udel. Ya pangkle. Iki mau goro-goro Wis tok. golek wangsit. Ah, dikulinake jejer, kulinak. Kene. Kene, maju. Ayo, wes saiki Mas Bagong tak gatengi karo Mbak Jiblek. Mas Gareng karo Mbak Niken. Oke. Aku karo Bagong kurugan wetenge tok wis mlekenet. Oke. Gede banget. Iki iki petingan lho. Apa ta? Iki abang petingan lho. Petingan piye? Ora Loh, Pak. lah kowe ngerti wayang nganggo kalung klonthong sapi iki lagi iki. Yo, Iki jane Bagong apa sapi? Bagong lah wingi golek suket Kang. Lah, ya bener. Makanya terus nemu wangsit delalah mustikane nempel. Oh, mesti kone nempel. Iya. Oh, Bagong iki turu emper to. Iya. ayo tutuke sik, Ayo Bange. tutuke kok. Ayo. Kenal Mas Bagong. Besok kapan katekan? Kapan? Yo. Besok kapan kowe Oh, piket? Bagonge budeg. Besok Mas Gareng sing tutuke, yo. Oh. Besok kapan katekan? Nenoy. Iki nembang ora iso, isone mung ngeler udel tok lho. Iya. Lek lagune iso. Jejer lan wong ayu. Nenek Mas Bagong. Aja sampe kalane. Umpama sira nakuda tanpa prau sat-sat sarah Jolodri nyidam sarias Yo, monggo langgame nyidam sari bareng-bareng gamelan kali musike. Yo, Monggo. Ayo. tarik sor. Monggo Mbak Niken. Buka celuk. Monggo. Keyboardnya donake, Mas.
Pepiling. Nah, Nggih. nggih. Mbak niki men leren sik. Nggih, Mas. Mas Gareng. Nun, Niki beliau Bapak Indar Pak Kapolda. Pak Indar. Menika ngersakaken sekar dandang gula, Mas. oh, Oh, nggih. nggih. Iya. Badhe ngastos Sinten sing kenembang? Kula tak nyuwun tulung anu kalian Mbak Fahmi. Mbak Fahmi. Monggo, Mbak Mi. Fahmi anu sik maju sik ning ngarepan sik kono. Mriki wah. Monggo. Mbak Fahmi anu sese mudu dhewek grimisen apa? Nggih. Heeh. Nggih. Yo Monggo diaturke. Mbak Fahmi. Wah, mriki ngajeng. apalane apa, Mas? Anu ana kidung saged kita. Bakenipun sekar dandang kula monggo emalanipun Oke. bangsa borong. Nggih. Apa ali-ali ya iso? Nggih. Apa Mbak Fahmi? Itu. Halo. Napa arep sing apa cakepane? Ali-ali. Napa ali-ali? Ali-ali. Ali-ali nggih. Ali-ali. Monggo. Ayo diaturke sik dandang kula. Monggo. Janang kula. Menika kula kintunaken pepundhen kula ya bapakku ya wong tuaku Mas Gareng. Apa, Mas? Mbah Karman Sontoloyo. Oh, Mbak. Nggih, Mbak Karman Kakung, Sontoloyo. Mbak Kakung. Kakung, Mbah, sugeng kula Mbah, pun matur nuwun pokoke ngawat-awati aku. Nggih, wah. Yo, anu. Lali aja lali Nano. ali ali niki sole Kula kintunaken pepundhen kula Mas Gareng. Sinten malih? Bapak Samsun, Ketua Pepadi Provinsi Kalimantan Timur. Hai wilujeng mirsani lan Nggih. menikmati. Kalian pepundhen kula Bapak Sutrisno Wijaya. Uga tak aturke para kanca seniman khususe anu anak-anakku Gareng sing ning kene. Nggih, Pak Haji Gito kula kintuni. Pak Gito. Lanjut, ya, Mbak. hajat dianggep sapi Nano. kula mboten melu. Salam mugi kagem Mas Sugeng saking Tenggarong Seberang Bukit Pariaman. Amin. Nggih, yo. Hamong ati tansah nggon ndeli Nano, yo. yen dadi lara gelo sederinten dalu ketak ketaken kewala nganti besok apa bakal beli Nonane, yo. yen bali bejo Monggo, yo salah gawe Arek. ngademo. Monggo. Yo, Mbak. ngagema aliku pamrih aja lali marang aku Eh, oh, eh, oh, eh.
Mas Gareng. Para pamirsa dikeparengake lenggah ana karpet ning sing nggon dalan lho Mas. Nggih, Bukan yang di depan kursi VIP, bukan mereka kagem bintang tamu. Nggih, bisa maju ke sini. Nggih, terus sing kursi kosong saged dilenggahi. Nggih. Monggo. Monggo sami maju mawon ampun isin-isin. Nggih, bakune sing karpet ngajeng kursi VIP aja diisi niku. Ampun, nggih. Nggo Mas Gareng, Mbak Ciblek engko nek mandhap. Nggih. Yo, lanjut. Pilihanku meripat biru pambriye mereh sulistya ingkang merni ayen takon isi hatiku besuke merasanono alih-alih. Terima kasih, matur nuwun sampun dipun aturaken sekar gandang kula. Niki Mas, Kembali nduk niken. Pripun Mbak Ciblek? niki saking Pasir nggih sami rawuh. Oh, Nggih nggih. Mas dalang anu habis. Nggih. Kali Pak Biso nggih rawuh. Alhamdulillah. Mas dan pokoke Nggih, niki Tumplek, kula aturke Mbak Niken malih. nggih monggo. Yo. Come here. Nduk Apa? niken. Apa? Niki ana sing ngersake lamunan, Nduk. Wah, aku santen iki lagu iki santen. Oh, Apa to? Kalamun nganti lali yo iki. Ora. lagu lamunan. Wis ngono asam lambung tenang. Aku wis gawa permen gua asam lambung, Nduk. Wis to beres yo. Nggih. Ayo iki lamunan. Ayo Ayo. Mas Gareng, Mas Bagong, Mbak Ciblek bisa monggo mandap. Monggo mandap. Boten Ya, apa-apa. siap. Niken juga barangkali beliau Bapak Kapolda ngersake lagu utawi badhe nembang lho Mas Gareng. Request. Kok badhe nembang napa badhe duet kali Mbak Duet Pak Niken? Wagub. Nggih, Kalau monggo. masih siap. lega, monggo. Pak Wagub malah iki. Nah, Badhe nyuwun lagu. Monggo. Pak Kapolda. Wow, Oh, hobine nyanyi. Nggih, pripun Mas nyadong dawuh Mas Gareng? Nggih. Badhe nyanyi napa, Pak? Boten ketang Lah, bintang boten kecil Pak napa-napa. Kapolda. Kok bintang kecil. Lah tenop. Bapak, Nggih. diaturi nembang malah ngene iki. Nggih, Nggih. bilih campur sari Bapak. Badhe nyuwun lagu napa? Oh, boten. Bebas. Nggih bebas nggih, lamunan. Monggo. Bebas nggih, Mas.